Iya, iki sing banter iki. Masih sing banter ya, Mas? Iya, sing banter iki. Loro iki yo, awani. Jangan karo gandeng iki, Mas, iki, Mas. Banter dorone iki. Iki telak dere iki. Abang. Mak banter titik. Ayo, Jon, dijalan, Jon. Iki pote iki dor apa iki? Iki pote iki. Iya. Gak apa-apa wis. Wis biasa ngene. Iki gandeng iki, Pak. Iki gandeng apik iki. Seneng aku doropean. Melip. Seru ngecil lah, Mas. Woi, saya kira malah lima nih. Arjun, Arjun masuk Dinda. Dinda, Arjun, Ayun, Pak Gayando Jun, Oli nang gantung Jun. Wah, ini api ini, bandeng. Mantep. Gandeng mepet. Arjun. Maksud Dinda ya, Mas? Dinda ya? Iki abang dorek. Oh, duduk ya. Dereng, dereng, Pak. Jadi nah. Di tengah. Mantep kok dorek. Kowe kok ireng mudun? Duduk. Oh. Nggih. Masukan. Ajun. Oh, masukan udah. Lepas ini. Rrrr. Rrrr. Ayun. Ayun.
Awam. Direk gak ketor rek. Nek sengenge, bengi ning kok nek sengenge, bingung. Ndi Mas? Oh iya iya klo. Jun. Jun, ay Jun. Jun, Jun, ay Jun. Wi, api. Jalan lah. Pantri ya, pantar ono. Ono pantar. Remi, kupon.